Lah kayak man nopo ning kono mumet bingkeleng ya. Ketok ya tandurane yo waris tapi kok sawangane ketok mumet. Paranane. Man, lopo mati yo ketok ya panen akeh sawangane resah sedih bingkeleng kok piye jane iki. Lekmu. Iki lho lek panen raya, ya toh. Ya alhamdulillah iki nyenengke panenane. Ning Lombok abang-abang ini kabeh ora ono sing legi lek. Medu man, medu angkatan edan mau piye yo Lombok abang on legi lho. Gak ngerti ku yo selama urip iki Lombok tetep pedes kok njaluk Lombok legi apa kolak. Jedeng man. Ini parah.